Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa muwalah, amma ba'd. Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun monggo kita tansah nderek muji lan syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit nikmat ingkang tansah kaparingaken dumateng kula panjenengan sami, nikmat ingkang ageng saking Allah Subhanahu wa taala, nikmat ingkang matikel-tikel saking Allah Subhanahu wa taala ingkang boten saged kita etang awit saking kathahipun nikmat punika wau. Pramila wajib kangge kula panjenengan sami tiyang mukmin menika syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit nikmat-nikmat punika wau. Shalawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dumateng para keluarga, para sahabat lan sinten kemawon tiang-tiang ingkang tansah kersa ndeleki sunnah-sunnahipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngantos mangke dinten kiamat. Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Kados adatipun kita kaji malih kitab Nidaatur Rahman li Ahlil Iman. Iki menika timbalanipun Allah Subhanahu wa taala dumateng tiang-tiang ingkang iman. Kitab tafsir ingkang wonten ing mriki dipun bahas khusus ayat-ayat ingkang dipun awali ya ayyuhalladzina amanu. Lan kita ngancik wonten ing ayat kaping kalih inggih menika fisti'anati bis-sabri was-shalah. Ngengeni anjuran supados kula panjenengan sami menika nyuwun pitulungan dumateng Gusti Allah kanthi sabar lan ugi kanthi salat. Kitab punika saderengipun kita lajengaken para pamirsa ingkang mugi tansah muliakan Allah Subhanahu wa taala, menika dipun karang dening Abu Bakar Jabir Al-Jazairi. Lan piyambakipun menika ugi termasuk salah setunggalipun pengajar wonten ing Masjid Nabawi. Awit sak menika yuswanipun sampun langkung saking 9 taun. Wallahu taala a'lam. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring rahmat dumateng piyambakipun. Kita kaji Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala ayat kaping kalih saking ayat-ayat ingkang dipun awali ya ayyuhalladzina amanu. Boten sanes inggih menika wonten ing surah Al-Baqarah ayat kaping 153. Wonten ing mriki Allah Subhanahu wa taala ngendika a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah innallaha ma'as sabirin. Ya ayyuhalladzina amanu wong kang padha iman ista'inu bis-sabri was-shalah. Padha goleka pitulungan marang Gusti Allah kanthi sabar lan uga salat. Innallaha ma'as sabirin. Sak temene Gusti Allah kuwi tansah barengi wong-wong kang padha gelem sabar. Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita imut malih napa ingkang dados ngendikanipun Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Piyambakipun nate ngendika babakan ayat ingkang dipun awali kanthi ya ayyuhalladzina amanu. Piyambakipun ngendika idza sami'tallaha ta'ala yaqul, menawa sira padha krungu Allah Subhanahu wa taala ngendika
ya ayyuhalladzina amanu hi wong kang padha iman fa'riha sam'aka fa innahu khairun yu'maru bihi aw syarrun yunha anhu. Mula padha gatekno sak temene ana ing kono ana kabecikan kang didhawuhake dening Gusti Allah lan ana keburukan kang diawisi dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila kita mangertosi lan kita emut malih menawi wonten ing ayat ingkang dipun awali ya ayyuhalladzina amanu menika mesti wonten sajroning ayat menika wonten apa? Wonten kesainan. Wonten kesainan ingkang kula panjenengan sami menika dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala supados nindakake kesainan menika wau utawi menawi sanes kesainan inggih menika wonten sunggalipun perkawis ingkang Allah Subhanahu wa taala menika ngawisi saking perkawis menika wau. Utawi sunggalipun perkawis ingkang genting, penting ingkang kula panjenengan sami menika pun imutaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila fa idza amaraka faf'al menawa Allah Subhanahu wa taala menika dawuhi kula panjenengan sami monggo tansah kita tindake. Wa idza nahaka fantahi lan menawi Allah Subhanahu wa taala menika ngawisi kula panjenengan sami saking setunggalipun perkawis monggo kita tepihi. Nah, Bapak Ibu ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Wadhkur ayyuhal qari wal mustami anna nida Allah ta'ala laka bi imanika syarafun laka. Nah kita ugi kedah ngimut menawi nalikanipun Allah Subhanahu wa taala nimbali kula panjenengan sami menika ateges Allah Subhanahu wa taala menika mulyake kula panjenengan sami kanthi keimanan ingkang wonten jiwa kula panjenengan sami. Allah Subhanahu wa taala nalikanipun nimbali kula panjenengan sami kanthi timbalan keimanan menika tanda kemuliaan. Ateges Allah taala menika mulyakaken kula panjenengan sami merga keimanan. Pramila tiyang mukmin menika mulya nggih wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mergi keimananipun. Tiyang mukmin menika saged mulya wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala merga kemuliaanipun, merga keimananipun. Nah, menika ukuranipun Allah Subhanahu wa taala. Mulyanipun tiyang merga keimananipun. Ananging wonten ngajenganipun menungso kadang-kadang benten. Ukuranipun tiyang menika dipun anggap mulya nalikanipun gadahi derajat, pangkat utawi gadahi kekuasaan menika nembe dipun anggap tiyang ingkang mulya. Ananging wonten ngarsa dalem Allah taala sanes kados mekaten. Danten menungso menika sami wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang bentenaken ingkang dadosaken mulya inggih menika keimananipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi keimananipun dumateng para malaikat. Keimananipun dumateng kitab-kitabipun Allah Subhanahu wa taala, rasulipun Gusti Allah lan ugi takdir saenipun lan takdiripun Allah Subhanahu wa taala ingkang boten ngremeni dumateng kula panjenengan sami. Innal imana bimathabatil ruhi lil insan. Kita kedah ngimut ugi menawi iman menika permisalanipun kados dene ruh wonten ing jiwanipun menungso. Iman menika kados dene ruh wonten jiwanipun menungso. Pramila fal mu'minu bihaqqin hayyun. Tiang mukmin ingkang gadahi keimanan kanthi hak menika piyambakipun gesang. Piyambakipun dipun wastani tiang ingkang gesang. Wal kafiru mayyitun. Lan tiyang kafir ingkang boten gadahi keimanan wonten jiwanipun menika dipun wastani mayyit. Awit memang menungso menika saged gesang mergi ruhipun. Lan menungso menika mati ugi merga ruhipun boten wonten. Nah, keimanan menika kados dene ruh wonten ing jiwanipun menungso.
Nalikanipun ruh menika wonten, nalikanipun keimanan menika wonten, ateges ruhipun wonten. Nalikanipun keimanan menika mboten wonten, pramila ruh menika ugi mboten wonten. Mak menungso nalikanipun gadhahi ruh, pramila nalikanipun dipun dawuhi piyambakipun tansah gage-gage nindake. Nalikanipun dipun timbali piyambakipun gage-gage napa nyerak dumateng timbalanipun Allah Subhanahu wa taala punika wau. Nalikanipun dipun awisi saking sugalipun perkawis, piyambakipun ugi tansah gage-gage nebihi napa ingkang dados awisanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila piyambakipun menika saged nindake, piyambakipun menika saged ngawisi merga wonten ruh, merga wonten keimananipun wonten ing jiwanipun. Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Tiang kafir menika dipun wastani mayit utawi tiang ingkang mati merga nalikanipun kalih Gusti Allah dipun timbali piyambakipun boten gage-gage nindake napa ingkang dados timbalanipun Allah Subhanahu wa taala. Nalikanipun Allah Subhanahu wa taala ngawisi piyambakipun menika ugi tansah nabrak napa ingkang dados awisanipun lan ugi laranganipun Allah Subhanahu wa taala kados dene tiyang ingkang mati dipun timbali boten saged mireng. Pramila wajib kangge kula panjenengan sami syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking nikmat iman ingkang wonten sanubari jiwa kula panjenengan sami. Menika nikmat ingkang ageng lan nikmat ingkang paling ageng tinimbangi nikmat-nikmat sanesipun. Nikmat ingkang paling ageng tinimbangi nikmat-nikmat sanesipun. Allah taala paring nikmat dumateng tiyang mukmin utawi dumateng menungsa umumipun menika kanthi mapinten-pinten nikmat. Kathah sanget kados wau kita aturaken lan nate ugi Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing Al-Qur'an, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha, lan menawa sira ngitung nikmate Gusti Allah ora bakalan sira ngitung nikmate Allah Subhanahu wa taala mau. Mboten saged kula panjenengan sami ngitung awit saking kathahipun. Lan nikmat menika wau arupi rezeki kesehatan, sematan ugi kesempatan sanes-sanesipun menika nikmat ingkang ageng sanget ananging sing paling ageng utawi ingkang paling ageng saking sedaya nikmat punika wau boten sanes inggih menika nikmat iman. Kena pokok saged awit hanamung nikmat iman kanthi nikmat iman punika kula panjenengan sami saged selamet sakmangke wonten ing dinten kiamat. Hanamung kanthi nikmat iman punika kula panjenengan sami sakmangke saged selamet wonten ing dinten kiamat pramila nikmat iman menika nikmat ingkang paling ageng saking Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Sak sampunipun kula panjenengan sami menika nggadahi nikmat iman, dipun paringi nikmat iman ampun kesupen ugi supados kula panjenengan sami nyenyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala inggih menika takwa. Nyenyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala dipun paringi ketakwaan. Awit napa? Awit Allah Subhanahu wa taala menika ndadosaken hamba-hambanipun dados walinipun Allah Subhanahu wa taala menika kanthi kalih syaratipun. Inggih menika iman lan ugi takwa. Pramila supados kula panjenengan sami menika dipun dadosaken walinipun Gusti Allah menika syaratipun kalih kedah nggadahi iman lan ugi kedah nggadahi takwa. Allah Subhanahu wa taala ngendika babakan wali-walinipun, ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun walladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Satemene wali-wali ni Gusti Allah kuwi yaiku wong kang la khaufun alaihim wa la hum yahzanun, ora duweni rasa khauf lan ora duweni rasa hazan. Napa menika khauf, napa menika hazan?
Khauf menika raos ajrih. Raos ajrih gegandengan dumateng perkawis ingkang badhe dateng. Dados raos ajrih dumateng masa depanipun. Raos ajrih dumateng kejadian ingkang sakmangke dereng kedadosan. Menika khauf. Lan menawi hazan menika raos sedih gegandengan kalian masa lampau, takdir ingkang sampun kedadosan. Nah, tiang mukmin menika nggadahi ciri. Tiang ingkang dados walinipun Allah Subhanahu wa taala menika nggadahi ciri. Cirinipun inggih menika piyambakipun boten nggadahi raos khauf, boten nggadahi raos hazan. Piyambakipun boten ajrih gegandengan kalian masa depanipun, awit piyambakipun yakin Allah Subhanahu wa taala sampun jamin. Allah Subhanahu wa taala sampun nekdiraken, sampun nyerat wonten Lauhul Mahfuz. Lan piyambakipun ugi mboten nggadahi raos hazan gegandengan kalian takdir ingkang sampun kedadosan. Piyambakipun mboten nggadahi raos sedih, mboten nggadahi raos sedih. Awit gegandengan kalian takdir ingkang sampun kedadosan. Lah menika cirinipun walinipun Allah Subhanahu wa taala. Lan tiyang mukmin menika kedahipun memang kados mekaten. Nggih, piyambakipun boten perlu boten perlu khawatir kegandengan kalian nggih kedadosan ingkang badhe dateng utawi masa depanipun, lan ugi boten perlu sedih merga masa lalunipun. Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun melayakan Allah taala, Allah ngendika cirinipun walinipun Allah inggih menika la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Lajeng Allah ugi ngendika alladzina amanu wa kanu yattaqun. Sinten menika walinipun Allah? Walinipun Allah menika inggih menika tiang-tiang ingkang iman lan ugi tiang ingkang takwa. Pramila kalih syaratipun. Wonten kalih syaratipun supados tiang mukmin menika dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala dados walinipun. Syaratipun kalih inggih menika iman lan ugi takwa. Syaratipun kalih inggih menika iman lan ugi takwa. Pramila sinten kemawon nalikanipun gadahi syarat kalih perkawis menika insyaallah dados walinipun Allah Subhanahu wa taala. Lan kula panjenengan sami mboten saged mangertosi pinten nggih jumlahipun walinipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing alam donya punika. Awit syaratipun menika iman lan ugi takwa. Sok sinten tiyang ingkang gadahi iman kanthi sae, takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi sae, nah menika kalebet wali-walinipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, lahumul busra fil hayati dunya wa fil akhirah. Kanggenipun tiang-tiang wau inggih menika kanggenipun wali-walinipun Allah Subhanahu wa taala menika bakalan kaparingan kabar gembira wonten ing panggesanganipun wonten ing alam donya semanten ugi wonten ing alam akhirat. Nah, awit kados mekaten para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala, pramila kula panjenengan sami ugi dipun anjuraken sak sampunipun gadahi iman menika ugi nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados dipun paringi ketakwaan. Dipun paringi ketakwaan dening Allah Subhanahu wa taala. Fa'mal ayyuhal mu'minul qari wal mustami ala tahqiqit taqwa. Mila monggo kula panjenengan sami nggih tiyang mukmin nggih menika ngamal kanthi amalan ingkang saged ndadosaken kula panjenengan sami menika pun lebetaken dados tiyang-tiyang ingkang takwa. Wa'lam anna taqwa hiya ta'atullahi wa rasulihi bima aujaba minal awamiri wa ma harrama minal manahi. Lan kita ugi kedah mangertosi menawi takwa menika maknanipun taat dumateng Allah lan taat dumateng Rasulipun. Mboten sanes inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takwa menika maknanipun taat dumateng Allah lan taat dumateng Rasulipun sallallahu alaihi wasallam, dumateng napa kemawon ingkang sampun dipun wajibaken dening Gusti Allah lan Rasulipun, lan ugi nebihi napa ingkang dipun awisi dening Allah Subhanahu wa taala lan Rasulipun.
Wa dzalika ba'da ma'rifatil abdil mu'mini awamirallahi wa rasulihi wa nawahihima. Ingkang kados mekaten menika saged kita capai nalikanipun napa tiyang mukmin, hamba ingkang mukmin menika wau kula panjenengan sami niku saged mangertosi napa kemawon ingkang dipun dawuhaken Allah taala lan napa ingkang dipun awisi dening Allah taala. Napa ingkang dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan napa ingkang dipun awisi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pramila ringkesipun takwa menika mbetahaken pangertosan agami. Takwa menika mbetahaken makrifah, nggih pengetahuan, pangertosan agami babagan napa kemawon ingkang dipun dawuhaken lan napa kemawon ingkang dipun awisi. Tiang mukmin boten saged dumugi derajat takwa punika kejabi piyambakipun mangertosi napa kemawon ingkang dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa taala lan ugi napa kemawon ingkang dipun awisi. Napa kemawon ingkang dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi ingkang dipun awisi. Awit makna takwa menika taat dumateng Allah lan ugi rasulipun dumateng perkawis ingkang dipun wajibaken dawuhaken lan ugi napa kemawon ingkang dipun awisi. Pramila pripun saged dados tiyang ingkang takwa kejawi piyambakipun wajib mangertosi napa ingkang dados dawuhipun lan napa ingkang dados awisanipun. Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Pramila tiyang boten mungkin dumugi derajat takwa kejawi kanthi perkawis menika. Boten mungkin tiyang menika dados tiyang ingkang takwa kanthi sae kejawi piyambakipun mangertosi babagan ilmu agama. Nah, menika pentingipun lan ngantos-ngantos Kanjeng Nabi ngendikake menawi thalabul ilmi menika dados tunggalipun kewajiban tiang mukmin nggih, tiang jaler utawi tiang setri sami kemawon piyambakipun gadahi kewajiban thalabul ilmi. Awit boten wonten cara sanes kangge gayuh derajat takwa menika kejabi kanthi ngilmu. Bapak Ibu ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Wa hadhil ma'rifatu tatatallabu juhdan kabiran. Lan pangertosan menika nggih, ilmu menika niku betahaken kesungguhan nggih ingkang sanget. Betahaken nggih kesungguhan juhdun ingkang sanget. Tiang menika nalikanipun boten temen-temen anggenipun gayuh ngilmu boten mungkin saged pikantuk ngilmu. Nah, kangge gayuh ngilmu punika betahaken nggih betahaken kesungguhan. Nggih kangge gayuh ngilmu menika betahaken nggih juhud. Nggih piyambakipun menika kedah usaha kanthi napa maksimal supados saged gayuh nggih derajat tiang-tiang ingkang gadahi ilmu. Kama annan nuhudha bi fi'lil awamiri wa hiya katsiratun wa syaqatun 'alan nafsi yatatallabu juhdan aktsara min juhdil ma'rifati. Nah, semanten ugi kangge nindakake napa ingkang dados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wau niku nggih kados dene kula panjenengan sami nalikanipun gayuh ngilmunipun. Sak sampunipun pikantuk ngilmunipun pramila wajib kula panjenengan sami menika ngamalaken napa ingkang dados pangertosan wonten ing ngilmu punika wau. Lan punika niku ugi betahaken nggih napa usaha ingkang teman-teman. Betahaken usaha ingkang teman-teman. Lan menika napa ingkang dados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala punika nggih katsiratun wa syaqatun 'ala nafsi. Napa ingkang dados dawuhipun Allah taala menika kathah lan ugi awrat nggih kangge jiwa kula panjenengan sami. Nggih. Awrat kangge jiwa kula panjenengan sami. Wa amma tarkul manhiyati fa innahu wa in kana la juhda fihi wala masyaqqata wala mu'anata illa anna nafsa al-ammarah bis-su' wal lawamah ma'an. Wondene babagan kula panjenengan sami menika nebihi napa ingkang dados awisanipun Allah Subhanahu wa taala menika amboa menika gampil awit memang
janjane niku langkung gampil nebihi tinimbang nindake. Terus nek nindake menika kan betahaken tenaga. Nindake menika betahaken usaha. Ananging nalikanipun tiyang menika nebihi napa ingkang dados awisanipun Allah taala menika kantun nebihi kemawon. Boten betahaken tenaga. Lan piyambakipun boten betahaken nggih usaha. Tinggal piyambakipun menika nebihi napa ingkang dados awisanipun Allah taala. Ananging nggih nalikanipun tiyang menika saged nebihi napa ingkang dados awisanipun Allah Subhanahu wa taala, jiwanipun menungsa menika dasaripun menika tansah ngajak dumateng perkawis ingkang Allah. Nggih, pramila mbok napa nebihi napa ingkang dados awisanipun Allah taala menika langkung gampil tinimbangi nindake napa ingkang dados dawuhipun Allah taala. Nggih, menika dados angel ugi merga jiwanipun menungsa menika ammaratun bisu, tansah ngajak dumateng perkawis ingkang Allah. Jiwanipun menungsa menika tansah ngajak dumateng maksiat, remen dumateng maksiat pramila nggih sami dados aurat. Nah, Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliaken Allah Subhanahu wa taala, kanthi punika kula panjenengan sami dados mangertos menawi kula panjenengan sami menika betahaken sanget pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala kangge nggayuh derajat takwa punika. Kula panjenengan sami niku betahaken sanget pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala kangge nindake napa ingkang dados dawuhipun, nebihi napa ingkang dados awisanipun. Sematan ugi kangge nggayuh ngilmu saderengipun nindake lan saderengipun nebihi napa ingkang dados awisanipun mriku. Awit menika wau betahaken nggih usaha ingkang teman-teman. Pramila tanpa pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala menika boten bakalan saged. Nah, wonten mriki Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliaken Allah taala, wonten ayat punika Allah Subhanahu wa taala pramila ndawuhaken dumateng tiang-tiang mukmin menika supados nyuwun pitulungan dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi sabar lan ugi kanthi salat. Nah, awit napa? Awit kangge nggayuh takwa wau aurat. Nggih, kangge nggayuh takwa menika aurat. Kangge napa? Pados makrifah pangertosan agami ngilmu napa ingkang dipun dawuhaken, napa ingkang dipun awisi menika ugi aurat. Nggih. Kangge nindakake ngilmu menika wau, mrakteke ngilmu menika wau ugi aurat. Kangge nebihi napa ingkang dipun awisi dening Allah menika ugi aurat. Awit jiwa menika tansah ngajak dumateng perkawis ingkang Allah. Nah, pramila wonten mriki kita mangertosi kita betah sanget pitulunganipun Allah taala lan Gusti Allah lajeng dawuhaken dumateng kula panjenengan sami tiang-tiang mukmin supados istainu bis-sabri was-shalah. Padha golek pitulungan sira kabeh marang Gusti Allah kanthi sabar lan ugi kanthi salat. Fa ala kulli mukminin ayasta'ina bis-sabri, pramila wajib kangge saben-saben tiang mukmin menika nyuwun pitulungan dumateng Gusti Allah kanthi perantaraan sabar. Napa menika sabar? Wa huwa habsun nafsi ala talabil ilmi. Khusus wonten ayat menika sabar ingkang dipun maksud inggih menika sabar nalikanipun napa habsun nafsi. Habsun nafsi menika nahan jiwanipun. Nggih, napa kok kedah dipun tahan? Awit aurat. Nggih, aurat. Habsun nafsi ala talabil ilmi. Nggih, sabar nahan jiwanipun nalikanipun piyambakipun menika talabul ilmi, pados ngilmu agama. Nggih, awit memang pados ngilmu menika aurat kados wau awal kita aturaken. Hatta ya'lama ma yuhibbu rabbuhu wa ma yakrahu, ngantos piyambakipun saged mangertosi napa ingkang dipun perkawis, napa ingkang dipun tresnani, dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala lan napa ingkang dipun awisi dening Allah Subhanahu wa taala. Wa kaifa yu'addil mahbuba 'ala al-wajhi alladhi yardallahu ta'ala, lan ugi ngantos piyambakipun saged mangertosi
kepripun anggenipun nindakake napa ingkang dipun tresnani wau, perkawis ingkang dipun tresnani lan perkawis ingkang dipun ridhoi dening Allah taala wau. Pramila piyambakipun saged nindakake danten menika wau kanthi tata cara ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliakan Allah taala, awit memang wonten sebagian menika anggenipun nindakake kanthi cara ingkang boten dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten tiyang ingkang nindakake sunggalipun perkawis nggih ingkang janjane menika dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala, ananging kanthi tata cara ingkang boten dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala, kama yasta'inul mu'minu bis sabri yasta'inu bis sholati. Kados dene ugi tiang mukmin menika piyambakipun tansah nyuwun pitulungan dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi sabar. Pramila piyambakipun ugi kedah nyuwun pitulungan dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi salat. Kama amarallahu taala, kados dene napa ingkang sampun dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa taala. Kados pundi nyuwun pitulungan dumateng Allah taala kanthi salat, utawi salat ingkang kados pundi ingkang dadosaken pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Salat ingkang saged ndadosaken pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika walisti'anatu bis sholati takunu bi adaiha fi awqatiha. Salat ingkang saged ndadosaken pitulungan utawi nalikanipun tiyang nyuwun pitulungan dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi salatipun menika tata caranipun kanthi piyambakipun nindakake nggih wonten ing wekdalipun. Semanten ugi piyambakipun nindakake salat menika wau rukun, syarat lan ugi tata caranipun menika sempurna kados dene napa ingkang dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semanten ugi nalikanipun piyambakipun nindakake salat menika wau kanthi khusyuk, nggih. Pramila salat ingkang kados mekaten menika salat ingkang saged ndadosaken pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, salat ingkang dipun tindakake nggih sempurna, syarat, rukun, wajib, sunnah-sunnahipun. Salat ingkang dipun tindakake wonten ing wekdalipun, dados boten dipun ulur-ulur wekdalipun. Nggih, nalikanipun nindakake salat, piyambakipun anggenipun nindakake salat menika wekdalipun boten dipun ulur-ulur. Nggih. Semanten ugi anggenipun nindakake menika kanthi khusyuk. Kanthi khusyuk inggih menika tansah ngadhep dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi raos ingkang khusyuk. Bapak Ibu ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, pitulungan kanthi sabar lan ugi pitulungan kanthi salat menika saged ndadosaken tiyang mukmin nggayuh derajat takwanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nalikanipun purun nyuwun pitulungan kanthi sabar lan ugi kanthi salatipun. Lan nalikanipun salat menika dipun tindakake kanthi tata cara ingkang sae, kanthi tata cara ingkang sampun dipun ajaraken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ugi tawallada nuran lil qalbi. Menika saged ndadosaken nur wonten ing ati kula panjenengan sami. Wonten ing kalbu kula panjenengan sami. Lan kalbu menika nalikanipun wonten nuripun, menika kalbu menika saged bentenaken napa perkawis ingkang sae napa ingkang ala. Kalbu menika saged bentenaken napa ingkang sunnah napa ingkang bid'ah. Lan ugi kalbu menika saged bentenaken napa ingkang syirik lan ugi napa ingkang tauhid. Menika nalikanipun adinipun kalbunipun menika tansah
nggih wonten nuripun. Pikantuk nur awit saking salatipun. Pramila salat ingkang dipun tindakke kanthi sae menika saged ndadosaken tiyang menika tebih saking tumindak keji lan ugi tumindak mungkar. Nggih. Kados dene dipun ngendikake dening Allah Subhanahu wa taala, nggih, salat menika tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nggih, salat menika saged ngalang-alangi saking tumindak keji lan ugi tumindak mungkar. Awit kalbunipun saged mangertos nek menika tumindak keji, menika tumindak mungkar. Awit wonten nuripun, wonten cahayanipun. Nggih, benten kalian ati ingkang boten wonten cahayanipun, boten wonten nuripun, piyambakipun boten saged bentenaken pundi ingkang sunnah, pundi ingkang bid'ah. Ingkang sunnah dipun anggap bid'ah, ingkang bid'ah dipun anggap sunnah. Piyambakipun ugi boten saged mangertos pundi ingkang syirik, pundi ingkang tauhid. Ingkang tauhid dipun anggap syirik, ingkang syirik dipun anggap tauhid. Semanten ugi piyambakipun boten saged bentenaken pundi ingkang sae lan ugi pundi ingkang Allah. Ingkang Allah dipun anggap sae, ingkang sae dipun anggap Allah. Lan menika nalikanipun atinipun menika boten wonten nuripun, boten wonten cahayanipun. Pramila boten saged bentenaken napa ingkang sae lan ugi napa ingkang Allah. Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliaken Allah Subhanahu wa taala. Lan Allah Subhanahu wa taala negasaken nggih menawi innallaha ma'as sabirin. Satemene Gusti Allah menika tansah nyarengi tiang-tiang ingkang purun sabar. Wallahu ma'as sabirin bi ta'yidihim wa nusratihim ba'da wiqayatihim wa himayatihim min kulli makruhin. Lan Gusti Allah menika sareng nggih dumateng kalian tiang-tiang ingkang sabar menika nggih kanthi paring pitulungan, kanthi nguwataken sak sampunipun Allah Subhanahu wa taala menika njagi tiang-tiang mukmin, tiang-tiang ingkang sabar menika wau saking sedaya perkawis ingkang dipun awisi dening Allah Subhanahu wa taala. Dados penjagaanipun Allah Subhanahu wa taala dumateng tiang-tiang ingkang sabar menika kanthi napa? Kanthi nebihaken saking perkawis-perkawis ingkang dipun nggih dipun awisi. Nebihaken saking perkawis-perkawis ingkang maksiat menika nalikanipun Allah Subhanahu wa taala nggih nyarengi tiang-tiang ingkang sabar. Dados nalikanipun Allah taala nyarengi tiang ingkang sabar menika maknanipun kanthi nggih nebihaken tiang sabar menika wau nggih saking sedaya perkawis ingkang dipun awisi dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu para pamirsa ingkang mugi tansah pun muliaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih mbok menawi mekaten nggih sekedhik ingkang saged kita aturaken wonten ing kesempatan punika nggih menika tafsir saking surah Al-Baqarah ayat kaping 153 nggih menika ayat-ayat ingkang dipun awali ya ayyuhalladzina amanu lan menika ayat kaping kalih saking ayat-ayat ingkang dipun awali ya ayyuhalladzina amanu. Mugi saged dadosaken faedah dumateng kita sedaya lan ugi dadosaken pepenget lan wonten klentunipun atur kita nyuwun pangapunten wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.